pemirsa. Mbayung, Nduk. Sesuk ditumbasno cikalan. Iki, Mang. Kandhani karo Mak Jah nek pasar ndek ingi kok. 5.000 untuk sak kol tepak kok. Wis berjumpa lagi di konten Mbah Yi iki pemirsa. Alhamdulillah Mak Jah wis bar ringkes-ringkes baju wis part terakhir wis bar kabeh. Iki terakhir ki mau sing nggone Intan. Ya campur lah enek nggone Mbak Indah bareng. Zaman klambi SMA, SMP kae to, ijek. Wis digowo Mak Jah kok tak kon nggo Mak Jah kabeh. Senek baju-baju wis mbah ki seragam apa iki? Oh iya. Klambi. Kok masak apa, Mbak? Ditumbar bawang, Nduk. Karek numbasno pindang. Dadine engko oseng-oseng lombok ijo pindang. Besok mama tempatnya bucare apa tidak? Sesok gawe. Iya, duwe paloh. Mak, sesok gek kolak, Mak. Mak Jah. Berarti sampean golek info waloh gediang menyok sing wis enek ning kulkas sing wis 20 tahun kae. Engko nek walong yo nek. Sopo, Mak? Apa ngene, Mak, aku melok goncek sampean. Ya. Terus ambek iki barang, walah Mak, sedepe Mak, golek pindang lombok ijo. Wes engko iso dibagi nggo Mak Jah. Piye, Dok? Sesuk budal ning Pati. Iya, Mak Jah. Sesuk ning Pati numpak bis. Gak lah ibu karo sapa nek tak tinggal. Pamane melok gak apa-apa nganggo si kuning, gak apa-apa. Tapi ki mari Repa wedine ngene lho, Mama. Mas ya wis prigel ya, Mak, tapi Repa urung duwe SIM. Kuwi tok lho, Mak. Iya. Nah, nek pamane engko ngajak Dio pun Dio ya urung duwe SIM. Heeh. Lah nek engko pamane Repa nggawa supir, Mak. Kowe engko kan pirang-pirang dino, Mak. Omben ae Bu ya bulan kono. Iya, ngenteni Repa duwe SIM ya. Jarene ndek iki cerita aku nek Dio ape gawe SIM, Repa yo melu gawe SIM. Dadi pamane kok jarak jauh-jauhan ngono wis aman. Ngono lho tan maksude. Wis enten tang melok. Wis bubuk awane wis oke pemirsa. Grendel ning kono. Ngono ya, Mak. Kudune beda mek kangkung. Iya, Mak, suwi ra tau nggone Mbah Tajab, Mak, sekali-kali, Mak, ayo golekno jajan nggone Mbah Tajab. Pokoke sesuk sampean nek wis bar masak Mak. Oke. Iki Mak tanggal pira, Mak? Tanggal 20 iki, Mak. 23, Mak. Tanggal 20 hari Jumat. Saiki ya? Senin yo. Senin kan 23. 24 kumpulan. Oh, 20 kumpulan. Kan diundur ya ini Iya, yo ki Mang 23. 23 sesuk 24 Selasa. Terus Selawe berarti Rebo. Terus 26. Iya bener, Mak. Anune 17 kuwi wis lebu suro. Malam jemah. Jumat bener ya? Malam jemah suro. Tahun baru Islam. Suro. Bosok pemirsa, dapat cantik. Ngono ya, Mak ya. Ojo dimbah ngene. Ben ngono ya, Mak. Walah, Nduk, Cahayu. Gendong tan. Mana-mana. Iki lho, Mak Jah. Saman pindah ning kasur. Anggek roh aku. Malah tangi. Iki saman cekeli apa, Mak iki? Mam jajan, Mak. Duka malah tangi. Tangi, Nduk, ning kasur. Nduk. Piye iki? Gak apa-apa, Mak. Kok nek masuk angin, Mak? Enggak, ora apa-apa. Dia malah seneng dia tapi saya boleh aku kan di pasar ya, Mbak. Oh. Iya, Mbak. Coba sudah. Ora singene Mbak gak ate open iki ya. Tak mono ya Pengen dolan golek Mbah Jah ki, Mak. Mbah Jah ngombe ngono terus ngantuk lara buk ya, Mak ya. Sak senenge ndekne.
Lho, tanya apik-apik kan? Dipilih sing apik-apik. Iya, dipilih mama sing apik-apik kok. Wis ditumbar ancur karek kono pindang kan. Tanes digawekno pake matah ngene ta, Tan. Nek pas udan ya toh iso dikok ning jero ngene. Oh. Emang dhuwur dianu neh karo pake dikuwencengi neh dhuwur. Iya ditambahi bolah panase pol emak ning dhuwur. Coba ikan ya. Nggih, Mak. Paket, Dok. Boten. Anu air minum, Mak, nggone bucare. Oh, iya. Pesenan air minum. Ya, Mak. Wis pokoke iki rezekine digoleki sik alon-alon ya, Mak ya. Walah, Nduk urung garing kabeh, adek mbok entasi lah, Nduk. Yo wis Wis kabeh. sitoke gonden. Saweneng iki ra kaprah anune kumban. Jejak ireng. Mak jah anu Tan, tempat pemeane baru Tan, urung mbok delok Tan. Ayo Mak, Sesuk. sesuk Tan. Sesuk aja saiki. Judulnya apa mereview pemeane Mak Jah yang baru ngono Tan. Lah wong amen angger mepe kok ora tau gawe. Ora entuk panas. Wedok petelem. Wedondong. Wah, ki nek kok pindah ngene Pak kowe aku sing cilaka aku. Dientasi. Lah pinter ya Cah bangun tidur. Nek mah tak gugah gak oleh Mbah Jah. Aja Mbak, kok nek sampean gugah pidut malah tangi. Sik ya Mbak Yu tak ngasar ses dulu ya. Beli bakso ya. Engko Mbak Sela dibungkuske. Ya. Walah, Duk. Saya tak tekokane, Mas. Ngipi apa, Nduk, Mang, tek ning ngarep lawang? Ngipi apa? Ngipi apa? Eling-eling sik. Ngipi tumbas bakso. Heeh. Heh? Apa, Nduk? Tante Loli. Oh, ngipi Tante Loli. Oh, ngimpi Tante Loli. Ditumbasno bakso? Ya, berarti kok Tante Loline dadi Tante Yuni ya. Wis tani sik dulu Mbak Maga. Ya, terus tak golek iki juga. Saya ini duduk ning kono sik. Oh, duduk kene ya, iki teles ya, Duk. Wis tak jak tumbas bakso. Iki pidut. Tumbas mie. Apa, Mak? Iso iki mak sumuke pol, Mak. Kok delok nyoba iso dianu ora? Iso dikakno apa ora iki kipase. Senenge ta. Wis kayak kemarin pengen bakso, Mbak Yun lah nggih iso ngejak. Soalnya Mbak Yun ini nek pergi, Mas kipase niku saged, Mas. Nggih nyen tulung nggih. Oh, bisa lho adem ta. Mbak Yun lagi bisa ngejak nek gak digoncekno Salwa apa Repa apa Mbah Jah apa Bunda Dewi. Oh gak iso numpak motor. Minumnya apa? Ndang. Mak Jah sampean ndang pesen minum. Jeruk. Ya. Tapi tidak boleh pakai es, nggih. Jeruke anget setunggal, Mas. Mak Jah es teh. Es teh setunggal, Mas. Iya, tidak usah pakai es batu lah. Ya, adem ae gak usah anget tapi. Biasa. Adem ya biasa ya, gak usah es ya. Iya, cek beda cek. Cek sebentar, kecek digawekno. Dodol bakaran iki lho. Apa, Mak? Bakaran. Dodol bakaran nang kono ya.
kopi mak kuwi. Sebelah kilo sebelah ini kilo sebelah kilo kayaknya kayak Iya piye mak? iya Niki Mas, gecah cilik niki lho. aja anget mas adem biasa Adem biasa mboten napa-napa niki. gocah cilik Gecah cilik niki lho. kula es teh Mak Jah es teh. nggih Nek minum es, engko nek Mama lihat video niki ngene lho. Pidut kok minum es? Ayo, ngono. Ya. So nek wis sembuh, wis gak batuk, boleh. Tapi sithik, oke? Tas dulu. Tas. Nah. Pinter kok. Nah, Mam. Yayun pengen diinget, Mak. Dipijut. Terima kasih. Sama Mak aja sampai Mamse. doa dulu Berdoa dulu. Berdoa dulu aduh. Doa dulu. Biar terima doa. kasih Allahumma barik lana bima Amin. Alhamdulillah pinter ya, Cah. Gak mak aku. Matur suwun nggih, Mas. Matur suwun ki sing punya pidut. Yes, pakai sedot ta. Gak anget-anget. jadi Kan nggak Mam. salah Gak. alasan Iya. Aku kok sik ben adem rondokan, Mak. Terus ngene ae. iya udah Eh. Karena saya ditutupin. Aku ngene iki tok terus Iya. kadang tak tambah kecap sithik wis mak aja. Wes pelan-pelan. Pelan-pelan ya. Empun ngene tok. Ya, ini saya Peace. dulu ya. Yes. Alon-alon do ora nek sing gudak. Ya, Pelan-pelan gitu ya. Dia nambah tuh gua. Mak ambil kok sampai monggo. Ya. Tangannya lho. Tangan ya. Oh, tak boleh jadi-jadi dong, jangan. Ya mesti pecah membaca. Ya, jangan ya, kayak kalau saya. Intan jamnya adus. Kami video ya, Enak. ya. Intan wis wayahe jam adus. Tidak bisa diganggu-gugat. Kon bungkusno bareng Pak Cilo. Dela wis bungkus ae. Ya. Nah. Pelan-pelan. Mau manis, Mak. Mau manis. Kan kecap kok. Elengin panama. Ora ditutuk garpu. Nggo sendok. Ini mau Bentar. bentar. pentol aku Bu, pentol aku jadi.
no ya, wis ada no. Dia. Minum. Nenek minum. Oh. Dicekakno. Nek bubuk sing ngarep lawang. Emang turu suwi ya. Masuk angin. Melok, gak instan bubuk. Baru tapi enggak ada habis dikirim baca baru dibelah mbak ini habisin. Alhamdulillah baca sudah selesai. Apa mak? Yang Banten apa? Cicak di Borane cicak. Bisa, ya. Kenyang ya. Kenyang ya. Jadi lama suri gak boleh boleh gak ini. Turu pagi. Enggak turu pagi karena si ayam. Turu pagi. Habisin ya, biar kenyang ya. Betul. Ya, ya.
Mbak Yu bakso. Sampun Mas, kalau sing dibungkus. Nanti Mimi bisa Mimi sip. Sip, makasih banyak. Sama-sama. Ya. Adek. Sakno, cilik, tak gede. Caranya dicekel ngene lah, nek bisa. Nah, pemirsa, demikian nggih konten sore ini. Donga dinongo yang terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang diparingi kesembuhan, untuk pejuang garis dua. Semoga Allah segera memberikan momen yang saleh dan salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Pakai teh pahit nggih. Oke? Oke.